Nyong mau ana tangi turu. Di BBM nang wong. Van, kok ndeleng Facebook gue. Facebook gue tak tutup. Apa sih? Walah. Lagi zaman kae mbakari HP, nutuki HP, nutuki laptop. Nyongnya tadi penasaran. Tak buka maning Facebookku. Walah nyong ora nemu malahan. Terus nyong gawe status kayak mau ana sini dok ana jebule ngendi. Korea. Ora sih, ana maning bu ngendi kan negara ndimu nyong nanti. Ya ora urusan juga sih nyong. Duduk ke laptop. Nyong ndeleng ayan lah, soalnya nyong kan gue kepengin laptop kayak ngapa mas? Laptopku bejat, ora bisa tinggo. Kakean apa mbu nyong ora ngerti, ujarku nyong ora benehi bokap. Mbok kepriwe kuwe nyong laptopnya sing siji ngeblank ora bisa tinggo. Siki nyong butuh nggo ngaduti film nyong gare kebingungan. Kuwe duwe kaya kuwe malah ditutuki. Gare ngomong aring nyong tuker tambah apa kepriwe nyong begelem. Lengup tuker tambah karo nyong sih udah duit gua lengup malah ditutuki wis sugih gua apa ora butuh duit apa bali sugih gua nang kono bae nyesek nggon marek nasi kepengen hari ngono dadi ora bisa ngono ya gara-gara bocah-bocah sing kaya kowe wis sugih ora gelem bali nang kono bae kari nyombong awak kok heran laptop ditutuki. Ya ngerti dunyamu. Apa ya kudu diupload ya ora. Ditutuki gar ditutuki nang omah meneng-meneng tutuki. Ora susah melung-melung kaya kae. Wis nutuki karo melung-melung maksud apa mendem apa kowe? Ngebek apa kowe? Oh walah, turunane wong ndi sih kowe? Wakan haring tanggamu ya sekolah sing iki butuh laptop lho pirang-pirang. Wakan nage nyong wis sugih laptop nggo kowe kaya kowe apa kepriwe? Wong sugih malah ditutuki to. Wong sugih ku awe aring wong ge nyeng kok iki laptop. Nyong wis ora nggo laptop ge wis ora main. Nyong nggo sing main gue. Lih ditutuki kaya gue aku ngakune. Ih, ge nang ora kaya ora kanggo itu jarmu. Nek ora kanggo kan nang tanggamu sing butuh pirang-pirang. Aja gemblung lah. Ora usah gemagus lah. Ditutup ora usah diupload kaya gue merekna wong pada mikire sing elek aring kowe. Kowe nutuki laptop aku terus gua keton pinter. Oh ora mas, gua keton lengo banget sumpah orang lembo. Yakin keton lengo banget, takoni ngana sing pada weruh. Apa keton sangar? Oh ora mas, gua keton lengo, gua ngerti lengo. Orang ngerti lengo ya? Ngapuran nih ya nyong ngomong kayak gitu, tapi kenapa pancen kebangetan sih? Gajimu pirang-pirang kowe nukoni HP akeh wong gak dibenahi kok. Apa kudu dibakari, kudu ditutuki kayak kae. Nyong nek kesu ya banting HP, tapi ya ora tak video nang nyong ora tak ke delong nyong banting HP. Kayak gua apa? Ya ora. Aja kaya bocah-bocah sing ngesi labil ya kae lah. Wis tua koyo ora isin karo rambute apa? Bayangna nek biyungmu weruh ndeleng video kayak gua nang omah. Walah anak kula nang tegedhek nemen-nemen gedene kaya kae mubah kuling gedhekna. Lebok namaning koyo kau. Ngepruki HP karo laptop. Ngepruki kowe barang urip, ngepruki barang mati lho ngapa. Ngepruki HP terus sangar kowe, kok sangar banget. Ngepruki HP yakin sangar banget. Iku apa? Ora Mas, sing pada ndeleng iki, iyalah lengobe kaya kowe tuh. Iyalah sangare udah Mas. Iyalah lengobe kaya kowe. Ngerti kowe. Lengopo ngati lengopo ora sih? Ngepruki barang urip, contohnya mandormu kepruki ngana di video wani kowe. Kepruki bojomu ngana kepruki wani kowe. Ora wani mbok. Ngepruki barang mati dikepruki disombongna kayak apa? Ya. Aja gemblung lah. Miris ndelenge malah nyong. Kayak gue terus ndarani sangar ya apa. Kok gue gagah Mas nyong ndelena mau nyong ndeleng profilmu be. Iyalah bocah gagah-gagah kok jan uteke. Utaknya banyak apa kepriwe mbu? Kan ngomong, ya ora aku nyontok sing ngomong kayak gini. Ya lu gemletek baru kayak gue. Heran. Ya, dirungokno ge. Kowe kerja nang kono nek wis sugih bali. Malah sing kepengin ari ngono ora bisa ngono gara-gara kowe nang kono bae kowe. Wis nang kono kur kaya kowe tok. Kerjane kur nutuk-nutuk tok. Do laptop meneh wae kenyong. Ora usah ditutuki.